caraka rata satawa uji carita ana sing tuwa ana caraka iki Nyapa terakhir iki sing diarani suwuk bater entek ya iki so suwe so cilik ilang ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. oh iya ta Lek aku kerep nyanyi lagu iki. Iki dadakan. Iki mau mendadak. oh kulino Tapi grup Madangkara ini Madangkara iki aja meneh kok lagu dadak job dadak kulino apik ya Pak De. Job dadak siap, job batal langsung kudu kabeh doang.